Mana guys? Wah, potongannya baru. Cepat. Iya. Yakin, nggak mati guys. Ini guys juga nih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Ya begini pemirsa kita makan cangkem. ya ombone guys. Terus murce. GSP ketemu dengan Pak D GSP. Dia bos. Asih. Oh iya es. Kotos-kotos es batu kayak bos. Gak kopi, Bos. Walah lali ranggo kopi. Di Bundeli guys. Cepet-cepet kayak malah es batu sing tak gowon. Bagi pos. Apa nih? Kiu. Apa nih cek kandel guys. Oka tenan. Heh? Oke. Poter mana Pak? Anu, Sung gedeng. Nggih. kan lek jari ya kan? Rokok-rokokan yang dikek-kekno. Rokok. Rokok. Itu. Walu. Ya ki Pak D. Wolu apa pitu? Walu. Dibagi bagian sing usungnya sing netel, sing gandul, sing bagian adan. Bagian SB. Sing ngarep ki apa jenenge geleran wis ombu jan. Kan sing ngarep kan kene nggo, sing ngarep kene. Balik video gue dapat balik video. Mangga balik video. Arek sampean leh ngatur Pak D. Inyong manut inyong. Inyong kan tidak kali ini. Oh, Mas Danu dhuwur ya, guys. Mas Danu, Mas apa? Mas Ri, Pak D. Ayo. Ngantol kono camplok. Udang ini. Oke, saja mau guys. Hah? Susu. Kayak gong. Susu. Kopine lali jere. Kayak ngandur Pak Diman. Wah, mbuh guys. Engko tapi mbuh ya. Pokoknya engko di semute pindah rono sik. Mbuh dikeki gladak
kanggo ada aku apa piye gampang. Iki kongguri, tampak guri. Di kerja sama guys. Sedang mudun kabeh gendenge. Lah trombono dari kayu zaman dhisik. Oh iya. Lanjut. Kayu zaman dhisik. Yang mantri Pak Gunawan. Iya, aku cilik. Ah, cilik iki. Lan kalau riwayate guduk nek omah iki Lah mangan dinggone Bambang Adiman ku nang Sumeto saiki dadi mantri ndi? Mantri Jadi menteri UGM iki. lah iki Bambang kuwi. nggih Lah aku dinggone kuwi maune. Tapi tak mau Pak kuwi. tinggeni Pak Enso sampean. Iya. Waker jenenge namane Waker Bambang sampai dadi di bojo jan. Heeh. Iki 20 tahun enak Pak liwat. Anu sliwat. Pak nek Oh sampean isih cilik ya saiki sampean umur pinten? Umur wis 40. Walah. 40 tahunan punjul. Mas yo ora, paling yo 30 piro. Yo sekitar yo. Niki 30 tahun munggah lagi. Itu kepoh tuwek kayu saiki ya lah. Nah, wis. Sak nek ding. Lah iki lho lagu nggonku ku entek. Jok katanya. Tidak jazz kalau. Lah wis dicutake lah. Padiman karo Mas Danu. Iya. Karo ayam Mas. Iya. Kewendel meneh. Mas Danu nganu pinter menek tibae. Duh. Pinter menek, guys. Menek omah pinter Mas Danu. Bongkar. Tapi sing kene gak melok, guys. Sing bagian kene mbok kene gak melok. Ninggal kita. Kok sing ngarep kono sing ngarep. Bongkar kayak. Soalnya kan yo jenenge barang kawak, guys. Hati-hati. Hati-hati ambrol. Sing ngisor kandel lha wi. Ah. Nah. Tusung deng. Silakan iki berukut guys, paling yo iki jarene Pak D balik pindu. Sini ya guys, kandel.
Dimen. Hati-hati Pak De. Hah? Nanti. Ngantuk. Begadang jangan begadang. Pak De? Pak De. Suarane gitu. Jalanan yo gak ribet. Delok sapi ini baik guys. Ternyata wong kene iki nganu pemirsa. Banyu iki susah. Dadi banyu mek kok gawan, mek kok masjid ngono kuwi ijek usum wong gendong banyu ngono lho. Kaya mbae iki karo bojone iki ya ngono, gendong. Wah. Matok ini sapinya guys. Solawati sik pemirsa. Aku dhisik ngopeni sapi ya sapi. Sapi ini lemosin ya aku dhisik guys. Iki jenise apa ki? Pegon apa iki ngene iki. Ora mudeng aku guys ngene. Iki mbok karo anak guys. Tapi dikek ning lemah rewes ya apa memang iki cuman dinggone awan apa ya memang ya manggone ning kene terus ya. Nggone glowing ngono lho guys maksudku. Iki jebule iki guys, jebule iki bapake Mas Once guys sing nyemprotne aku kae lho pemirsa. Wong telu Mas Juwair, Mbak Lek Ponco karo nganu nyemprot sedina bar kae lho guys. Kok gak Juwair gak melok Lek Ponco, Lek Tiono karo nganu ki Mas Once. Jebule iki Pak Mas Once. Pita iya bener. Ki doro guys. Doro pita ngarep kan gawan guys. Ngarep iki gawan. Ngarep pas wing gawan pemirsa. Bengawan. Lu. Gawan. Ki dadi omahe iki ning pinggir gawan guys. Yo. Kesempatan main yang pinggir gawan ngarep wis gawan pengawan dadi nek gawane gede ya teko apa Mbah nggih nika lho nganu gubuk bongkar gubuk lah nggih ngene iki piye Mbah ora ana udan kadung bar diabuk iki bojone Mas nganu ibuke Mas Joko guys. Mas Joko. Gawane sat meleh ngenten kok. Lagi gawane sat meleh badhe teng pundi? Apa nang sawah. Lho, sawah pundi? Kuwi lho ren agak nyebar kuwi lho. Oh, kak kiri jalan iku wau. Oh, nggih. Karena bener-bener sik kampung ngono wis desa. Wong mek banyu manual cek enek guys. Daerah dhewe lak wis gak coro guys, rata-rata ya wis banyu ning kran. Dan ning kene iki banyu cek usung-usung iki guys. Mas Anem. Gone kok nganu ya asri ngono ya. Lah terus ya akeh prenge guys, dadi ketok asri. Lho preng kabeh, preng. Arep preng, rono preng, rene preng. Pinggir gawan. Baik, walalah. Tandon pakane sak menimbane guys. Tandon pakane. Ketok sapi ini manggone ning jero. Nek esuk ning jero. Nek esuk ning jaba. Niku nek awan ning jaba, nek bengi ning jero ngono, Mbah. Oh, bener. Ya mandes. Nggih, mandes, Pak. Oh, mandes ya rah dhewe. Wah. Oh, alah. Mandes ke darane simplon, Mang. Nggih. Anake kamu. Nggih. Lah kok 10 tahun? Kamu babane sing keempat lho lanang terus wedok iki lho. Oh, lagi niku. Oh, niku pun malah pengen mau lagi wedok. Wedoke cak.
Mamangnya mana paling mingko lanang neh, Mbah. Menawa kuwi ketoke ngono. Lah nggih, dhek moh Pandhawa 5 moh dhek, Mbah. Makane terakhir dhek. Wedok babone kuwi lho manake lanang ping 4 sapi. Ping 5-ne dadi doro kae. Lah wi enek manak sapi dhek 3 barengi anake. Iya ning TikTok. Nggih tak foto, Mbah. Neng TikTok. Gedang goreng. Monggo sing gedang goreng. Tuh wis mulai prima. Kopi. Iki lho, Mbah. Monggo to. Gedang goreng enten iki lho. Kathah kok so niki lho, tenan kok niki enten 200 biji nek mboten 300 niki. Balane tukang bedil ambil Mbak Lamidin kae. Niki lho gedange. Monggo ndang, Mbak. Ora apa-apa tenan kok. Ndang. Ora apa-apa. Niki lho monggo lho. Mek 5 tek mek pira oleh, Mbak. Lah. Lah Mbah wedok gak dipekno nek pengen. Pinggir. Kalau wong kene sik desa, guys, engko gak di kongkon ngono isin, gak wani meh. Mana kene? Kowe ning kene ae aja nrempet-nrempeti. Mula pakung darah mana sedekam ya. Ini putus apa dia, Bang? Iwak. Buntut iwak. Buntut iki. Iki ana Mari. Oh. Ana kok. Kok kira-kira Wis dapet wong mati. baten ku apa buntut gajah. Ora. Iki ana rine iki. Ora. Boyo Iki dapet wong mati. Iki nyabet wong mati lho iki. Iki nyabet wong langsung mencicil. Iwak pari ya, Mas, maput langsung iki. Kantem rine Iki iki. ogak mergo enek setrome, Mas. Enek racune. Dek ngono kejet wong. Rembang mana lho. Kanaan iki. Apa iki, Om? Iwak pari. Buntute. Pari. Buntut gula ku ana balunge jero. Lah wis 11 ngono langsung kejet Masmu. Wong. Pas urepe. Nggih, pas urepe. Nyampluk kejet. Diandul jane. Ngombe ae, Wan. Lah ngelaki. Gayem ngombe, gayem. Piye maksudnya piye? SMS dibone. Karo Pak lek primo. SMS dibone, Pak De. Wes. Kuwi ukuran ada. Lho, aku nggawa porong no kok. Nah, iki wayahe makan, guys. Yo, Pak De pada ajange godhong jati. Soale apa wis jenenge meng urung nggawa kertas minyak. Kan godhong jati kene akeh karek mek. Diwareki. Boneh. Mbah neh kok nek semaput. Turah lawa iki. Lho. Segone turah. Oke, semaem iki. Makan. Kurang mak gonah. Wis ra enak entek ning omah. Lho adang. Entek ning omah. Wong rong Mexico mok. Gono yang sampai akeh. Iya. Bener iki Masmu. Mau cari-cari guys. Makan bareng-bareng pakai kerupuk, pakai nasi, ajang godhong jati sangat nikmat sekali. Wil luwih enak godhong jati lho Mas Alem karo piring. Mergo ora tuku. Kan ora perlu ngisai wi. Lagi guys, karek ambruk rumai. Oh iki, yen dibelah iki, wah iki gede tapi yo dijagone. Wah, lagi sempol enak iki.
Gede tenan sempole. Wah, iki jangan pedes dang no diwulno bayo. Bayani iki pitik iki. Heeh, mangane muluk. Waduh, duh. Jadi dibelah. Iya. Kata jadi dibelah kata pitike. Lagi diketarani pitik anyar ya iki. Tenaga guys, tenaga. Bona lu. Imbona. Lat gombleng kok. Lho ora lho apa digawa rono kuwi engko. Bona aku bona iki. Duduk kabeh pas lagi lho. Ora mangan naon bentukku. Sambel ya kei. Ibar mata aku teko apa-apa. Ompong. Tahun tayo mangan. Empuk Mbah wi. Kampur aktif nang ra. Empuk wi kok. Intinya pitik nek gubuk kono nah. Gak. Itu pitik nganu Amerika. Pitik Belanda Portugis wi. Pitik adoh. Pitik templek kok. Mek ning templek ndek esuk ning pasar kono. Wah. Cuma jatahe rubah rono guys, aku nyekeli kok kene. Terus tibake terus bleset mrene, terus aku mlayu rene. Oke nek nak minus ro. Heeh. Benare kok kene kudu. Lah iya, lah aku kon kok kene mlayu aku. Ucoloke. Itu lho Kang Man, sikile. Ya. Mangan. Kula telepon nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyampuk ora iki? Nyampuk engko ya. Nah, ada ndek sekarang ndek. Tersa piye? Aja Kang kowe. Anu pancat kok gitu Mas, pancat kok gitu. Pancat. Tahan yo. Mas pilih dari ini Mas. Kene rindep saka kene. Pak jenenge ngono ya. Kolor Mas. Ya ora gimana. Pak ngono ya, tak tolong kene. Sekarang Mas, itu Mas. Lho ora nyusul ngono to. Kene aku. Bukan belanja kok. Aku sih ya. Itu Mas. Gentenan. Mas. Oh. Wes kita iso. Dong, Mbak, kan Mbak. Kono watu Tengah iki. Tengah. tengah jek kan. Coba kanjuri ngono nanti. Nah, Kulo nek. ini angkat mau kok. Lu tengah tuh Lho, sapa iku? Allah Akbar. Aku udah. Kok. Wes ayo. Ayo kene. Kono geser ngetan. Ada pengaruh cemplung ngetan sih, Mas. Cemplung ngetan. Lah kan kulo Saya Mbak, ada dibuka Mbak. Dandangan, ben untuk megos. Cemplung ngetan ah. Ben megos. Ben cemplung no. Kayak iso kan nanam to. Iki didono dhisik. Ya betul. Dono dhisik. Sampai dikal jadang. Dikal kayak kebutuhan dono. Ayo wangi. Ayo. Kenduk. wabut. Untuk kan. Kami tenang ya. Jaga ki tenang. Ini. Untuk kan masuk kan. Benar. Wan. Aman. Tok, ngetan sithik ya, Pak Etan. Ayo. Ngetane. Wah. Sithik ngono lho. Wes aman. Oke.
Tengah ke tengah ke. Cái con tiệm hòn nó. Godol kayak langsung basah ya. Sambil godol. Tolos tuh. Bayani tiba teko kene wis diolah-olahno dhisik, guys. Lah rak yo ngono kuwi lah mine. Ndare yo ngono kuwi ngono ae lah. Alah iya, Dek. Ya Allah Gusti wis dadi. Wis dimasakno dhisik wis dadi. Segone wis mateng alah wis. Kandhane yo mbok genahe ngene. Lah iya. Sekarang mendel sapa, Dek? Ora nek sing mendel, Dek. Tak pending sik lho. Lah iya, ya ampun Gusti. Mateng lalawa apa iki karek sampean den lawa apa? Gak, ya wis kuwi karo kerupuk. Mbok tekan kerupuk meneh. Lah pikirku bayake yurung. Lah rica-ricane meng karek papat bobo ya, Kek ya. Karek papat. Oke, mending dikirim sini kono, jadi stop. Campur Pak. Lawe kuwi. Lekin kok mbah diadani ngopo lho? Ya gak masuk, ah. Tak foto tak kirimno ning sampean wis mateng apa ngono kok tak kontang balik. Aku balik niate ape masak mie kuwi, Dik. Tak kontang balik, tak kontang jipuk. Omangane sing kapan, Dik? Lagi ambruk kok. Nggih. Gampang lesu, adoh lor adoh kidul. Heeh. Ngono mikir ku. Iku lek apa Mas? Besok. Besok kuning ini. Besok kuning. Kuning. Iya, Mas. Besok Besok cilik mbah kuno kuwi. jis kuwi sing kurira nganu besok kuning.